Duduk kono wae. Kase leng panjang mah ana leng gedhi ta. 2000 Bu. Heeh, Bu ana Bu 2000. Wis. Nah, ini kita bareng-bareng sama keluarga. Ini ada tulisannya. Ada tulisannya nih kayaknya. Perahu wisata Gagak Indah. Daster anak ayah. Daster. Daster wae. Ora api kok. Dasare api kok. Ora satu kolo, Bu. Wis wae aku nek kowe. Ora lho, mati Pak Lomo. Oh, he, iki dawa banget iki. Oh, iki sing nang celakan. Di mbak terus beli merchandise. Lima. Merchandise-nya gelas-gelas. Lho tadi bateke to. Stasiun. Akhirnya pulang juga. Kampung halaman dekat pantai. Rumahnya. Oke.
Wes, wes kabeh. Wes.